Kok kono wae nek iki pola. Iki kudu di losoro iki. Titik teng mriku. Nggih kersane sak polahe. Niku kan nggih kersane mboten napa-napa niku nembe dirah. Nggih. Ben urip kabeh serono kejadian Nggih. otote lancar gulae. Dibetaki ya, Pak. Nggih. Memang wis sakit kula dicandhaki sakit. Mboten napa-napa, bengok biasa. Nggih. Nggih, leres. Titik teng mriku. Titik ini ku ten. Nggih. Nggih penyumbatan. Kan kedah dibenekke, Bu. Jerone niku ta. Bengok betul napa-napa, Pak. Nggih, memang sakit tok. Selenu mboten iki. Dicobi, ditekuk. Linu mboten. Nggih. Sakit. Sakniki linu napa mboten? Mboten Lek mau linu. linu suwake lek mau. Iya. Sakniki Mboten. kendu. Nggih. Nggih proses lah bismillah. Nggih. Niku dipadosi sarapan. Kuceki. Nggih tangane nyuwun dikuceki. Nggih, mboten napa-napa. Mriki wau kaku, Pak. Nggih. Sakniki. Diraoske riyen. Diraoske. Nggih, saduke. Nggih sing banter paling banter. Dia bisa dikidong ini. Nah, Pak. Digendong ning mobile di Sundang. Nggih. Maksudnya pengkru ini. Senang buat anaknya sampai. Nggih. Udah kepengen ngertos larene kok. Nggih, to. Pengen